Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lagi tangi turu, guys. Lagi melek, kurang turu. Tumben tuh, kakean nangis, terus kurang turu. Mlepat abang, sedo bendel. Ki sepi nang omah dhewe. Kerja ning gunung kono. Kerja ngon tebu lho, guys. Kerja ning nggon tebu, nandur tebu. Ya padahal rong enek udan tapi mbuh iki ya wis ana kerjaan. Dek bengi gak turu dadine kurang turu. Kakean nangis. Wis gawe susu. Kayak ngene guys, ora tau kerja, ora tau apa enek mau ning kamar ae. Ora tau kerja. Jane paling cek engko awan. Yen jam 12 lagi do balik. Ini cek musim kemarau. Kene yo urung maksud iki yo urung larang banyu. Banyu cek akeh. Tapi sebagian wis do antri setoran banyu wis maksudnya wis gak ono mata air wis kurang. Iki termasuk tiga suwe. Urung adus kumut-kumut. Arep kon mela-mela kerja ning gadangan tapi karena koncone tuwek-tuwek kabeh. Gak budal aku. Dina-dina nek wis meneng omah ngene ya. Nunggu omah. Gelem nimpal, gelem ngresiki ngon sapi, makane sapi. Ora gelem yo ning kamar ae. Mulai kerjaan susah. Enek kerja serabutan kadang enek kadang ora nentu. Yo kerja ning pabrik yo wis pernah 3 bulanan mungkin, tapi yo hasilnya wis nunggu pengalaman kok. Baru kuwi wis ora kerja, terus balik ning Makassar, balik neh saiki wis gak duwe niat merantau. Wis nang omah kon nang omah sak kerja-kerjane. Tapi mbuh iki ora kerja-kerja. Ya wis guys, iki lagi tangi turu rene omong, maksudnya rene sing diomongne sing akeh. Ya wis ngono sik. Ojo lali di like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.